Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngasarengan wonten ing wekdal menika kita deres Quran surat Al-Qiyamah ayat setunggal ngantos dumugi ayat 3. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodanipun setan ingkang dipun ranjam. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan asma Allah ingkang Maha Mirah, Maha Asih. La uqsimu biyaumil qiyamah. Ingsun sumpah marang dina kiamat. Wala uqsimu bin nafsil lawwamah. Lan ingsun sumpah demi jiwa kang tansah ngetuni awake dhewe. Ayah sabul insanu allan najma'a ngidhamah. Apa to manungsa ngira yen ingsun ora bakal ngumpulake maneh balung-balunge. Bala qadirina ala an nusawwiya banana. Malahan ingsun mampu nata maneh driji-drijine kanthi sempurna. Bal yuridul insanu liyafjura amamah. Ananging manungsa arep gawe maksiat terus menerus. Yas'alu ayyana yaumul qiyamah. Dheweke takon, kapan dadine dina kiamat iku? Fa idza bariqal basar. Mongko menawa mripat wus blalak merga wedi. Wa khosafal qamar. Lan rembulan wus ilang cahayane. Wa jumi'a syamsu wal qamar. Banjur srengenge lan rembulan dikumpulake. Yaqulul insanu yauma idzin. Ana ing dina iku manungsa padha ngucap, Ainal mafar. Menyang endi papane mlayu? Kalla la wazar. Ora ana papan kanggo ngeyup. Ila rabbika yauma idzinil mustaqor. Mung marang pangeranira papan balinira ana ing dina iku. Yunabba'ul insanu yauma idzim bima qaddama wa akhkhar. Ana ing dina iku dikabarake marang manungsa apa kang wis ditindakake lan apa kang wis dilalekake. Balil insanu ala nafsihi basirah.
malahan manungsa dadi seksi tumrap awake dhewe. Walau alqa ma'adzirah, senajan dheweke ngandhakake alasan-alasane. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Sira Muhammad aja ngubahake lesanira kanggo maca Al-Qur'an amarga arep gage-gage enggal bisa maca. Inna alaina jam'ahu wa qur'anah. Saktemene ingsun kang bakal ngumpulake ing atinira lan macaake. Fa idza qara'nahu, menawa ingsun wis rampung macaake, fattabi' qur'anah, mongko tuturiya wacane iku. Thumma inna alaina bayanah, banjur saktemene ingsun kang bakal jelasake. Kalla bal tuhibbunal ajilah, ora, malahan sira luwih seneng panguripan donya. Wa tadharunal akhirah, lan nglirwakake panguripan akhirat. Wujuhu yauma idzin nadhirah, rai-raine wong mukmin ana ing dina iku padha sumringah. Ila rabbiha nadhirah, padha nyawang marang pangerane. Wa wujuhu yauma idzin basirah, lan rai-raine wong-wong kafir ing dina iku padha mbesengut. Tadunnu ayyuf'ala biha faqirah, dheweke yakin yen bakal dipatrapi marang dheweke siksa kang abot banget. Kalla idza balaghatit taraqiyah, ora, menawa nyawa wis tekan ing tenggorokan, wakilaman raq, lan dikandhakake marang dheweke, sapa kang bisa nyegah? Wa dhanna annahul firaq, lan dheweke yakin yen wektu iku bakal pisah karo donya. Wal taffatis saqu bis-saq, lan dlamaan kiwa wis gandeng karo dlamaan tengen. Ila rabbika yauma idzinil masaq, marang pangeranira ing dina iku sira bakal disowanake. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.